Nami makono remuramu kalingangrangan sanjang anak wong sungkem kulen Mas Patih kula paringan jalan nggih lan kowe Yayi Dursasana Yayi Dursasana ana nyawa apa Kakang Prabu Duryudana Reknik Tunggu Malaya iso unggul ing yuda bahkan sawi suka parisuka antarane para Kurawa piye carane suka parisuka apa Patih nggih niki pun mangsane kudu seneng-seneng kudu rerogan kudu omben-omben minum-minuman nek ngoten cocok kan ya nggih piye Dur ya aku kira wong perkara omben-omben iki nomor 1 kok apa meneh oh kalau ngombe apa ora nek ngarep kawon wong buri iku ngarep mawon cara ngombe do bunga-bunga ora samu lan okehno ngombe mabuk-mabukan matuk maksud sangat betul deh contoh Dur ora apa Kakang ayo ning buri kono golek-golek ciu kawa-kawa kono oh ana umber kono-kono kuwi iki dulu iki ayo jo golek umber aku golek umber Dur golek umber kaya pripun golek umber kaya aku wah nek ben iki ora gayeng tetep kudune nganggo paling ora ciu kok asal lambungku ndak kuat iki ndi umber-umber kok ora ono lah iki ayo diwiwiti omben-omben ayo wiwit ana suke seneng lo para-para seneng lo supa parisuka langgap jatilan sang-sang sakut dipun carisaken monggo wis kono ngerti kanggo gendeng apa nek ngomong ben-ben ora di ana jogetane ana tembangane kurang gayeng liwan golek LC opo golek karaoke kula setuju ayo oh Angger begitu dalam boten ajeng nunjuk niki nggih. Pripun Paman Patih? Ajeng nunjuk napa mboten? Niki kula boten mawon. Pas sabian-sabian iki seneng. Lho nggih. Ayo biar anakku kula padha ngombe-ngombe. Ya ngombe. Padha nyanyi-nyanyi. Ah iki yang ngene iki arep nyanyi, Man. Nggih. Kanggo apa jenenge? Kanggo seneng-seneng mergo wis bisa ngiring rudal ning Iraya bumi. Dan latihan ini kurang nganggo nyanyi-nyanyi mongko iki mau aku mana latihan mergo mari. Iya. Enggal ditembangnya apa dur manut wong nguri. Lho, kae kok bliak-bliak kowe ah. Ora kudoro kae.
saking para Pandhawa. Ing atos-atos ya. Oke, Bapak. Ora ben berono ya wonten kali sing wonten atus Bromo. Nggih, Yayi Wabu. Jadi, Brakotan terus terang sowan kula wonten ing negari Astina kula badhe madosi kelangenan kula ingkang incal ya. pelanggan kok deposit dan ora. Pun boten sandadak. Ngangge kesuwen kula nyuwun wangsulipun Anoman kaliyan Bambang Purwogati. Boten. Jaluk galine Anoman karo Bambang Purwogati ya. Baper kawis negari iranya bumi lan tunggul Malaya. Kula boten badhe cawe-cawe nanging keselamatanipun Anoman kaliyan Purwogati ingkang badhe kula suwun. Kados pundi ya iki? Boten badhe nglulungaken kan pun ora. Terus iki Bapak. Nuwun sewu nggih. Kula ingkang badhe paring pawangsulan dhumateng Anggen Tresna. Nuwun sewu Anggen Tresna. Nggih, terus pundi? Gandeng Anoman niku besanan kalih negari. Iranya bumi kamangka iranya bumi niku dadi mungsuhe wong Tunggul Malaya. Kamangka Tunggul Malaya niku padha irangi kalih wong Astina. Saged mboyong Anoman kalih Purwogati nang wis bisa ngobrak-abrik negara Astina. Metu Jawa. Ayo kula metu Jawa. Sangkau berangu renakul kinempet kempet kaya penyangdi jaware putri saka Prabrek negara Ngastina ora usah wis sak meneh ora usah dadak perang barang iki ngopo negara Ngastina lan Tunggul Malaya ki ora mung loro kuwi nanging isih ana kang sabyatu wujude Gandharwa kang aran Gandharwa Sutiban arep dikaya apa arep sagetanmu apik kaya apa ora iso ngungkuli karo nom-noman mau wis kadung 250 pengen perang ora usah wis to manutipun kakang iki ora dipasrahke karo Kakang Semar iki ora bakal rampung. Semar. Iya. Wis dipasrahke karo sing tuwa wae sing bare entuk hadiah kompor kae.
moyak bayi saking jas bali ora manisan gandro oh kari sumitra Sine wono kabeh sine wono mlane ingsun kowe wijin kowe kuwi gendhuwo sejarahmu jenengmu Jeng Iprit jaman kowe ditulis ana kitab suci nek ora keliru ayate 39-40 kuwi jenenge surate An-Naml ning kowe kuwi Jeng Iprit nantang karo Nabi Sulaiman terus sediake kuwi jane jin sing paling pinter nek ning kowe kuwi disedake karo Nabi nek ning kowe nginjen karo Nabi Sulaiman samengko nganti wujudmu kaya mangkono kowe gawe geger jin gendruwo sing kaya kowe lakon apa wae Dene pun yang ngerti yen kowe kuwi mbiyantu marang negara Tunggal Malaya. Kowe ratu sing ora bisa gawe tentreme marang kawula. Lah kok kowe wani-wani mbiyantu? Ya bener kowe wani-wani mbiyantu ora kudu wani mbiyantu kan kepiye nganti jeneng wani mbiyantu. Ora urung negaramu kok dikroyok karo negara saka Ndrawati, negara Wirata. Lah negara liya-liyane Lho Jawi ya. piye? Lajeng luput kula napa salah kula napa yen kula bantu Tunggal Malaya. Mangdono kuwi. Ora susah dadak kok kan lembuk bakune kowe kuwi luput. Ora kena kowe jantung. Mbok perang kuwi nganti teko akhire jaman ora dadi napa ning kowe aja jantung. Pripun iki? Ayo bertanya. Lihat nganti nunggu ya sudah. Anak Anggir Duryudana Kados pundi Rama? mbok sampun dipun lajeng-lajengaken. Los kendikane Eyang Prabu Masopati. Iranya bumi kalian Tunggal Malaya monggo kersa badhe peperangan nanging negari Ngastina ampun ngantos tumut-tumut niki mangke dadak damel atu enggal lho, Ngger. Sampun. Nggih, Hayi. Sampun, Hayi.
sampun dipun lajeng-lajengaken. Terus paman nggih ngeten mawon. Ngeten mawon. Prabu Macawati piye sing lajeng Prabu Salya gandeng niki tasih ulang sawal. Kula ngakeh milih palepat kula nyuwun pangapunten ingkang ageng. Pun kula pasrah. Kula boten ajeng bantu pundi-pundi. Mergan niki pun iuran pun pasokan dan pun entek-entek. Baik kula nyuwun pangapunten. Boten ajeng bantu kalih Tunggul Malaya. yen program bantu baliyo manik goreng dino kowe Duryudana. Nggih, nyuwun pamit. Paripurna nang sapa kuwi tak pasake marang jeneng sira Mandaraka. Iya, kados pundune kowe ingkang kawugan rawuh menika Kakang Semar kemawon. Kakang Semar. Ten dawuh. Iki dawuh. Pisepuh paring dawuh monggo. Nggih. Gandeng niki lakonipun rampung. Monggo sami ngempal, sami guyub, sami rukun. Tutup larang si Gutaka.